nggone yang numpak bis mau si Pak pos pasi ono bis ceritane. Engko terus nang nggone omahe kakek neh ngono. Engko turu nang kono neh ngono. Halo? Halo, halo Mas. Sampeyan Iya cerita, ngono lho. sampeyan cerita meneh piye? Dua rumah. Dua rumah. Oh, dua rumah ya kok Mas. Sing Sebenarnya kalau kakek-kakek ngono wae no, nek siji-siji ngono, tapi sing sang enggak kerja. Katanya jaga anak umur 2 tahun. Jadi wis rasa nganu mblay lah nganu langsung saya misalnya nganu rasa nganu rasa juga ana bapake nang omah ngono. Ana mertuane nang kono, ana si ana sing duwe anak umur 2 tahun mau wong kerja ceritane. Ceritane ngono. Malah sing sange nang omah. Tapi sak keluarga wong lima, Mas. Ngono. Lha kuwi to sing nganu niki nang kono bar nang bar masak-masak resik nang omah nggone Norpoin mau terus mun wis jam 7.30 lah gampange jam 7 punjul kan wis bar mangan. Resik-resik ku balik nang ngene saukewan kono Pak Pasi. Nang omahe kakek ngono ceritane. Lah aku turune nang omahe kakek ngono ceritane. Engko jam 8 wis siap ngisor blonjo. Engko jam 9 engko nang ngene Norpoin meneh. Ya masak-masak bareng-bareng nang kono maksudnya ngono. Masa dua rumah gitu Mas. Ngono. Iki aku kan wong kitane cocok karo aku tapi kan aku kan tuh Mas kok mondar-mandir bener kok ora ana satu rumah ngene Mas. Bayarane piro? Yo mbah aku ora ngerti no. Lah sampeyan ra tanya. Jare kok alamu nang omahe kakekku nang apa nyapa-nyapa terserah yo ana kamare dhewe memang. Yo. Oh, ngerti bayarane piro? Lah aku tak ngomong karo agensine piro ngono lah sing ijene Pak Pak Indra katane iku kok. Ya terserah sampean, Wis. bayarane piro. Sampean cocok ya dinyangi, gak cocok ya gak cocok, entak lah, beres lho. Lah sebabnya kan dua rumah ya Mas ya, ibaratnya walaupun karo kakek itu kan mondar-mandir ngono lho Mas, nek ora satu nganu kabeh Mas, ora ono satu keluarga ngono ora, Mas mondar-mandir ini lho, jeneng Pak Pasi ngono neh setiap hari ngono. Ya iya sampean sampean rungokno aku ngomong kan ket mang sampean ngomong enek omah loro sing siji wonge ngene isuk sampai sore ngono wis mari turu ngene mbae, mbae ora usah direken mau diresiki mau apa bla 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 wis mari kok isuk balik neh nang omahe sapa ngene loro lah. Sekarang pertanyaannya ya, kalau majikan sudah mau dan sudah ngomong secara terus terang seperti itu, sampean kan harusnya menanggapi positif. Ditanggapi oh ngono kerjane ya wis aku gak seneng entak lah, lah selesai loh. Jadi Lagi enggak rungokno oke, aku ngomong, terus. Mbak. Rungokno aku ngomong. Sampean selalu bertanya terus. Sampean belum berangkat itu wis mau met karepe dhewe. Jadi gini loh, kan aku sudah ngomong sama sampean. Saya ulangi lagi ngomong ke sampean. Mbak, kalau sampean nggak sreg nggak usah diambil. Bisa dipahami nggak? Kalau sampean cocok silahkan monggo diambil dengan segala sesuatu atas konsekuensinya. Kalau sampean belum bekerja, sekali lagi ya, mohon maaf, sekali lagi saya mohon maaf. To be honest, kalau orang bahasa Inggrisnya itu to be honest, saya mohon maaf dengan Iya, tidak menghindari segala rasa hormat saya. Ah, nek wong Inggris ngomongnya ngono. Jadi gini, to be honest, sebelum sampean berangkat sampean wis mau medhisik, saya sarankan sampean nggak usah berangkat ya, Mbak. Jadi gini loh, jadi sampean wis njaluk, sekali lagi aku ngomong lagi sama sampean. Sampean iki njaluk donga. Wis ping piro majikan ngomong nang sampean kan, wis oleh berapa kali interview kan. Bagi sampean kan jek gak cocok kabeh. Ya kan? Ya sudah nggak usah diambil. Nanti begitu diambil, udah direkam interviewnya, ngomong ke saya, majikan mau jujur ngomong sama sampean di depan itu harus bisa diapresiasi. Daripada sampean nggak ngerti penggaweane opo dibujuki moro ternyata dilalae bedo. Omah loro memang, tapi kan dia terus terang ngomong di depan. Enek nggak arek-arek sing Tidak terus terang di depan, moro-moro kerja loro. Ya memang bahaya. Tapi kan dia sudah ngomong di awal. Bisa dipahami Iya. nggak? Jadi konteksnya itu sampean harus memahami ketika pekerjaan itu menurut sampean tidak ingin sampean ambil, jawabannya sederhana. Entah, aku nggak iso. I'm sorry, muisi. Aku tak nunggu yang lain, majikan lagi yang cocok. Gitu. Ngomong sama agentnya, ngomong sama majikannya, sorry. Sekarang ya, saya boleh sampai tahu ya, sampean tak kasih tahu. Sekarang orang Hong Kong banyak yang keluar dari Hong Kong, Mbak. Yang masih tinggal di Hong Kong adalah orang-orang yang memang pengen hidupnya bertahan di situ. Rata-rata orang-orang udah pada. Aku tadi hari ini tuh ke bank. Aku ke bank, ATM ku keblokir kok malah dikongkon buka rekening anyar. Aku kan bingung. Iki bank podo kena opo? Ternyata orang banyak mengambil uangnya di bank. Jadi uang Hong Kong sekarang itu udah pada bingung. Makanya sampean nggak perlu bingung. Bisa dipahami nggak? Iya. Nah, ah, jadi sampean juga nggak usah ikut bingung. Ada yang interview lagi, gak cocok, tolak. Ada interview lagi, nggak cocok, ya tolak. Yang nolak kan sampean, bukan kami. Bukan kami nggak bisa proses. Begitu sampean cocok, baru kami yang proses. Kan gitu toh, Mbak? Bisa dipahami nggak? Iya. Nah, jadi nggak usah bingung. Ditawani kerja ngene-ngene gak gelem ya wis. Sesuk ditawani meneh gak cocok ya wis. Sesuk ditawani neh cocok, budal. Kan sederhana toh, Mbak? Ya, sampean nggak perlu bingung. Oke, dari omongannya sampean aku bingung ya sampean nampani pekerjaan. Arep oleh penggawean bingung. Engko moro-moro terus nang Hongkong sampean iki mesti bingung. Nelponi aku bane sampai bojoku takon, iku mbok gak eruh aku. Wong karepe gak jelas aku ngomong. Bisa Iya, dipahami. Maksudnya kan tadi kan ya interview saya ya kalau sama senyum-senyum lah, Mas. Nah, iya. Nah, terus It's okay. ya sudah. Heeh, wis Tapi toh. dia juga suka sama saya. Lah yo, Tapi sekarang gini loh. suruh Sekarang suruh oke. mikir semalam dulu. Ya wis. Lah sampean mikir apa ora? Nek aku loh ya, nek aku, Mbak, nek aku loh ya. Ini sampean bicara, aku bilang diriku sendiri ya. Ya kan? Nang Hong Kong iki nyambut gawe ora enek sing penak. Majikan A, B, C, D, E, F, G ku ora enek sing penak kabeh. Penak nang omah kelon karo bojo, dibayari ambek bojo, diwehi dhuwit, dibelanjani, gak usah keluar negeri. Ku sing penak, Mbak. Jadi sampean boleh pikir satu kali lagi. Sampean nanti kandan cerita ambek aku. Aku ngerti sampean mau cerita dengan saya. Tapi ketika keputusan itu saya dilibatkan. Nah, ini aku wedine ya, ketika keputusan saya ikut dilibatkan, kemudian sampean budali, terus esuk ah, sampean nang Hongkong mesti golek aku. Ah, iku tak jak diskusi. Ah, saiki aku koyo ngene. Ah, saiki aku ngene. Saiki aku soro ngene-ngene. Piye? Mas Andrew piye? Potonganku piye? Bah, ya apa gak bingung ndasku, bener nggak? Bener nggak? Halo, boleh nggak aku Betul. ngomong? Aku ngomong kayak gitu boleh nggak? Jadi bagus dan tidaknya, feeling tepat dan tidaknya, sampean tentukan sendiri. Yang menjalani hidupnya sampean, saya ini cuman membantu. Kalau memang tidak cocok, garis bawahnya satu cuman, kalau tidak cocok jangan diambil. Kalau cocok ya monggo. Selama majikan ngomong apa adanya, terus sampean bilang aku seneng sama kamu, aku kasih tahu kamu mikir untuk satu hari silahkan. Iki ora ya wis penak-penake majikan iso ngomong jujur ngono. Iya, Mas. Arek-arek sing diapusi karo majikan iki enek piro sing curhat nggone Miss Yuni. Penggaweane gak cocok, mbae cerewet, aku dituduh nyolong, aku ngene-ngene dilaporno polisi. Bae ya akeh masalah. Wih, umur 90 punjul loh, Mas. Ya iya. Wonge. Sekarang Ini kok loh, Mas, aku wis apa meneh? Aku tekon nganu agensi saya. Dua rumah itu gajinya berapa coba? Ya atau kuwi apa? Tetap itu empat empat 630. 4730 atau 47. berapa? Maksudnya kan dua rumah tak termasuk iku. Yo. Nah, iya. Ya nggak apa-apa, ya ditanya. Sekali lagi, sampean tanya detail, pertanyaan sampean dan jawaban mereka harus direkam. Ben sampean sesuk nek enek sing gak cocok, garek duduhno nang majikan, iki lho suaramu, iki lho kowe ngomong. Ya, jadi nek ngarani jangan ngomong bohong apa nek kemtai seng kan aja kakean ngomong. Eh, kong taiwa, Yo, kong taiwa. Enggak. Ya, kong jangan banter-banter, jangan terlalu keras Oh ya, nek kong ngomongnya. taiwa, kong taiwa. Kong Taiwa bohong, jangan Ah, bohong. mau kong taiwa kan ngono kan, sampean tinggal iki lho rungokno kowe ngomong. Lak enak sih. Bener gak? Aku Betul. aku iki ngajari, bukan ngajari koyo aku wong pinter. Aku iki ngasih tips ngandani temen-temen. Jadi supaya nanti setiap apa yang dilakukan majikan kita itu punya rekaman. Jadi tinggal ditunjukkan. Gila, kowe biyen interview ngomong aku ngene lho. Saiki kok malih, maksudmu apa? Hah? Aku ngomong mbok rekam. Ya ora, asline aku ora niat rekam, cuman aku kok nek awakmu mengkur apa awakmu ngapusi, lah aku lah ora iso mbuktekno. Nek ngene iki kan tak simpen. Nah, ben aku enak omongan. Ah ya ya ya, oke oke, tala tala tala, mosok wae. Wis karepmu piye ngono. Lah enak to. Ya, sing Ya penting sih, mau aslinya iki sih ya penak sih, Mas. Mas iki ya mau mundur mandiri to, rada adoh Mas marai ya. Ya, Numpak taksi ini ya, ta. Ya sekarang nek taksi terus dhek sing bayari, turu nang taksi kan beres. Pengen dikei duit sampean luwih murah ya numpak teng-teng, nek gak ngono ya numpak Supa, nek gak ngono ya numpak bis. Ya ancene piye, Mbak, nyambut gawe. Iya sih. Terus ya apa? Awake dhewe kudu piye eneke penggawean sing ditawakno nang awake dhewe iku. Nek dhewe tolak neh ya ora apa-apa. Golek neh muga-muga enek sing apik. Golek neh muga-muga enek sing apik. Ketemu sing papat menurut sampean apik, moro-moro dibudali keblondrek oleh bongkeng, ya kan repot. Iya, normal malah untuk anu Mas, untuk 11 13 mau. SMP karo SD. 11 13. Jadi ya gak apa-apa wis, pokoknya terbaik. Saya selalu sampean yo berdoa. Dia wongnya seneng wong kan juga wong seneng ngono itu Mas, kan pinter bahasa Inggris dene to. Lho lah. Mas wongnya gelem ngono ku wonge seneng. Iya wis tuh. Sing sang dede. Heeh, wonge ngomong ngono cuma iki arep interview iku anake cerewet ora usah gelem turu wong bocah. Ya ya wis tuh. Ya memang saiki bapake enak, ibuke enak, anake cerewet. Nah, saiki mbahe kungkunge enak, mboke enak. Tapi aku harus kudu riwariwi. Yo yo enek enak, yo enek gak enak. Ora enek urip iki enak kabeh. Kan ngono ceritane. Nek urip enak kabeh ya nang swarga. Nek nang swarga awake dhewe modyar wisan. Swarga. Nah ya kan wis modyar mlebu swarga kan penak. Kan ngono to. Ya ngene. Nah, Aku takon nek. Boleh. Seandainya gajine mau kok 3 4 7 ngono nganu 4 7 3 ngono ki terus madhep para no, nganu rumah loro ki terus sampai anak curhat kita. Ya nek sampean takon aku, lah nek sampean sakmono cukup ya monggo. Nek ora cukup ya sampean njaluk tambah. Njaluk tambah oleh ora, nek ora oleh ya wis. Sorry, tapi sekali sampean njaluk tambah, jenenge wong kan. Nek awake dhewe njaluk tambah dan ambek ambek dheke diwehi, hati-hati. Ya kan, jenenge wong iku nek nawa terus diwehno. Ya wis gak apa-apa. Menurut sampean, kira-kira kok dibebani penggawean apa ora? Kan ngono ceritane. Tapi beda ceritane nek sampean iya bapak itu sampean lakoni terus kok mburi-mburi nyo tak tambahi 1000, nyo tak tambahi 2000 ibarate utawa wis aku gak nambahi, aku tambah ono ah. Kesel lah kerjaku. Terus dia ngamuk-ngamuk. Kan kita juga nggak ngerti perangainya orang. Sekali kita mau tawar-menawar dan dia menyanggupi, Kita harus harus sedikit waspada. Bukan takut ya, sedikit waspada karena disanggupi, karena jenenge wong nek wis iso nuku kan rumangsa gede ndase. Bisa dipahami nggak sampean? Nah, itu yang harus tak sampaikan ke sampean. Ya disinilah majikan naik turun itu kan kayak gini nih. Kan kita belum benar-benar tahu perangainya dia kayak apa, tapi satu hal yang tak nilai positif, dia jujur menjelaskan alur pekerjaannya sampean. Itu aku mengapresiasi. Karena dia nyampein di depan secara gamblang dan nyata. Diomongno, kowe engko kerjamu ngene, kerjamu ngene, kerjamu ngene. Karena memang sesuai kebutuhan, beda-beda kan kebutuhane. Mereka golek awake dhewe iki, golek CC-CC kan butuhannya beda-beda. Enek sing bayi anak loro, enek bayi loro, enek anake papat, sing siji umur 7 wulan, sing telu nakale gak karu-karuan, enek sing ngono. Enek sing anake cuman ketiban siji, terus anake meneng, anake apik, dikongkon manut, gak rewel, nurut karo awake dhewe, yo kan enek sing ngono. Enek sing anake siji gak karu-karuan nakale kurang ajar gak karu-karuan. Kan yo munyeng ndase. Sampeyan apa meneh wis ngomong karo anake pisan. Enek sing wis ngomong karo anake barang. Nek wis dikenalno karo anake kabeh iki coba. Berarti kan sejak dari awal dia ingin memperkenalkan sampean untuk menjadi bagian. Iki lho cecene ngomong, oh, kowe pengen ngomong apa karo cecene. Lah, iku kan wis keren. Artinya sing disumanggakno karo Gusti Allah nang sampean iki wis bener kabeh wis dalam artian. Garek sampeane nyap sing ndi rezekine Gusti Allah. Gak enek lho sing cerita. Mas. Gak enek sing cerita ambek aku, Iya. Mbak, kok sampean. Wis interview ping telu, ping papat ditolak gak enek. Sampean tok iki. Berarti sampean Ya laris, wis. Laris manis. Mas ya, gue tak mikir sih ya, Mas. Aku mau tanya lagi. Boleh. Ngene iki soalnya aku wis untuk majikan ya, Mas. Kira-kira nunggu visa berapa bulan? Nah, saiki nek sampean wis oleh majikan, otomatis proses ID kan. Nah, KTP sembarang kali, terus paspor sampean mati apa urip. Nek paspor sampean urip ya luwih cepet. Nek paspor sampean mati ya nggawe paspor dhisik. Paspor paling seminggu lah taruhlah. Wis mari nggawe paspor seminggu, data dikirim nang Hong Kong. Wis mari nang Hong Kong nang KJRI. KJRI nggak ngerti, hitunglah seminggu atau beberapa hari. Nah, mari ngono wis mari KJRI balik nang agent, mari agent mlebu imigrasi. Imigrasi itu kalau proses lancar 6 minggu. 6 minggu visa turun. 6 minggu. Wis, anggap ae 6 Nah, minggu. pasporku wis mati ya, Mas. Lah, iya. Pasporku wis mati, Lah, Mas, iya, bulan Mas. 5 minggu. Ya makane rungokno aku mang ngomong, sampean kan yo iso nyimpulno 6 minggu nek ditambah seminggu tambah seminggu maneh. 6 minggu berarti tambah 2 minggu berarti 8 minggu. 8 minggu itu berapa bulan? Kan 2 bulan. Setengah bulan. Nah, 2 bulan. Nah, 2 bulan setengah, 2 bulan itu bisa bisa sampai visa sampai niku ya keren. Nah, itu loh yang menyebabkan kadang-kadang PT itu ngelundasi. Wis 2 minggu diproses visa, begitu visanya arepe turun nang tengah-tengah enak nek areke lapor. Begitu visane turun, areke lapor. "Mas, aku gak sido. Aku meteng, aku gak oleh bojoku, apa gak bongko ndase." Makane makane dari situ PT nggonku iki kan gak ngekek, gak njaluk DP, data juga gak ditahan. Jadi kemungkinan manusia kabur itu sangat banyak sekali gitu. Tapi ya gak apa-apa lah kan gitu. Kalau mereka mengingkari kami itu ya gak ada masalah, gak ada rezeki, ya kita carikan yang lain untuk proses lagi. Kan itu waste time, buang-buang waktu. Majikannya juga gelo, agentnya juga kena, PT-nya juga di seneni, gopo karena wong Hongkong ini kan hitungannya gak oleh ngapus. Maksudnya nek wis aku ndeleh duit yo aku kudu oleh ngono lho, ngerti nggak? Makanya seperti itu ceritanya. Kita juga menyampaikan ke teman-teman. Kalau memang iya iya, kalau memang enggak ya enggak gitu loh. Jangan jangan sekarang iya, besok enggak. Jangan iya yang enggak enggak atau jangan enggak yang iya iya kan. Jadi bingung. Kan Hongkong kan ngono toh, Mbak. Iya. Iya ya gak belani sih, tapi kita itu nata yang bener buat teman-teman gitu loh. Konsekuensi gitu loh. Tanggung jawab dan semuanya oke. Terus kalau udah di majikan, kita itu sebagai orang yang hanya ada di tengah dan kita menjelaskan sesuai aturannya. Tapi nek wis mulai cerewet, ngecace, ngomel ae kerja itu gak iso memperkarakan awake dhewe. Tapi nek dheke ngepuk, dheke mukul, nah ora mukul, ngepuk, banting barang di depan kita aja, itu kena diperkarakno. Baru kita bisa bertindak. Tapi nek cuma nyelatu, ngloroi ati, iku piye memperkarakno nih, Mbak? Kan bingung. Bisa dipahami nggak di Hongkong? Aku aku ambek sampean suwe-suwe aku wedi ya. Engko nek sampean nrimo aku wedi. Engko nek sampean wis kadung mlebu, sebentar-sebentar telepon aku, sebentar-sebentar ngabari aku. Wah, Enggak. Iku sing Enggak. Sing tak wedeni. Saya tuh enggak, saya enggak gitu orangnya. Enggak. Nah, makanya kan benar-benar dipikir, makanya ngejak konsultasi, ngejak diskusi toh. Bagus lah gitu loh. Iya. Heeh. Kan tadi kan itu saya minta mana, coba saya mau lihat punggungnya di mana. Duh. Kayak masnya mau lihat, bilang gitu dah. Ah, Ya enggak ada. Terus dikasih videonya sama anaknya, sama putune sing 2 tahun itu. Dia udah ndelok TV gitu nih mau. Nah, kan Ngono. Kan keren tuh sampai iki lho Mbak didudono. Berarti iki apik lho, Mbak, menurut aku. Menurut aku lho ya, feeling ya. Aku nggak ngerti aslinya, tapi begitu sampean takok opo ae ambek dhek disauri kan. Iki Iya, iki Mbak, iki Mas, anu. Cuman ya mau tahun tok rada adoh sih dia kan mbakmu numpak bis meneh rono neh, numpak bis itu sing nganu nek cedak ra masalah mlaku, wis cedak aduh men mas sau kewan mlayu nak nerpai neh mlayu rono neh, maksudku maksudku ngono. Yo, Mas kan yo aku ngene lho, ngene lho, Mbak, ngene lho, Mbak. Iya. Aduh, yo mlakune alon-alon, ambek cuci-cuci mata, ndelok-ndelok, terus nang MTR mangko terus nyampe ya terus adus, terus nyepak-nyepakno titik nggone mbahe, siap-siap terus istirahat, terus mari, terus esuk isuk kan budal maneh. Harus tuku turu cepet kan. Itu kan soalnya mungkin nang omahe sijine kan gak enek kamar, tapi nek karo Mbah Kakung kan nang kono enek kamar, ndak Mbah Kakung dhewe kan Iya, gitu. ngerti. Umur 90 iki lho mlaku iku wis tunuk-tunuk, Mbak. Mbak ngrayangi Ya paling. 90 punjul ya. Ah, ngrayangi apa-apa ae paling yo piye ditampel ngene wis susah. Terus mbahmu ah, bapakmu lho koyo ngene, aku kudu piye, aku kate menghindar kan iso diomong nang anake apik-apik. Wong tuwek lho ngeles ae kan yo iso. Aku ki wedi. Kalau aku pernah dihansapi wong lanang kan wedi to. Aku wedi kono-kono mau. Iya, iya, ya piye saiki garek pembawaane sampean, nek sampean wonge apik-apik ya mereka akan ngerasa juga baik-baik gitu kan. Nek sampean ora, wong arek apa sing dihansap iku karena genit gitu aja menurutku. Nek kita enggak, kita serius terus oh aja macem-macem lho ya, ibaratnya nek dhek mulai-mulai kan baru ae nyengak, tapi nek awake dhewe biasa baik-baik nyo dicepakno ngombene ngene-ngene, aku rasa jenenge menungso enggak lah, enggak usah terlalu dalam dipikirkan berat. Wong mau Mas, mau ta sing sing bojone kongkong ta ngomong ngene. Awakmu ku wis kandhane kongkong ya ape Mas ape lapo-lapo terserah, awakmu sing penting ki jam sakmene wis tekan nganu, engko awakmu numpak pasi, numpak bis. Wong nang ngisor kono ya ana ana nomor bis tekan poin kene, ngono wong kan ngomong ngono. Nah, berarti kan enak tuh wisan. Wis terserah sampean lah, Mbak. Ya. Aku Lah ya mulane iki Ah. curhat, kon ngelam, kon mikir sewengi sik, Sip. lah aku kon ijine kon ngomong karo agensi aku nak muni oke. Yes. Ngene. Ya istikharah Tolong lho dipikir bengi. dulu ya. Heeh. Terusan ana sayange bareng mau aku disayang-sayang ki mau. Hati-hati, hati-hati nenek sayang-sayang iki, hati-hati ya, rada bingung juga aku nenek sayang-sayang iki. Jadi ibaratnya ya gak apa-apa, istikharah dhisik jawabane sesuk isuk apa. Nek wis nemu jawabane Lah yang latihan istikharah dhisik kok bengi. Ya istikharah lah gimana caranya, muga sampean cocok sarapane wis ngono loh. Simple, sederhana, nyantai. Sip. Ya, oke. Ada lagi yang mau Oke, terima ditanyakan? kasih ya Mas ya. Ada yang mau ditanyakan? Ya itulah, maksudnya tadi sudah saya tanyakan semua. Oke, cukup ya. Kira-kira Pokoknya nyampe apa Hongkong, itu? Nyampe Hongkong aku ditraktir kopi karo apa jenenge ote-ote apa gedang goreng apa tape goreng. Ya sampeyan ngerti aku lho, aku ora duit blas kok. Lho. Ora duwe dhuwit, marang ngono bayaran ora duwe dhuwit, sampean ya duwe dhuwit lho. Kok Lho, ora, maksudnya kan durung gajian ta, Mas, wong durung terbang ngono. Iya, engko nek wis terbang, aku kan nek ngomong kok nek wis terbang, wis penak, potongane wis mari, aku tukokno kopi karo tape goreng Rondo Royal. Gam, Ronda Royal. Lah, senengane sampeyan Rondo Royal wae jan. Oke. Oke, Mbak. Oke, semangat Rondo istiqoroh. Royal. Oke lah, terima kasih, Mas. Ya, istiqoroh dhisik, sesuk isuk Oke lah. Enek jawabane. Matur sembah nuwun. Ya, sama-sama, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.